Amin amin. Saderengipun kula nderek-nderek gegladen wonten ing pakeliran panjenengan. Langkung-langkung kula ngaturaken salam kagem sedaya keluarga besar SMP 1 Negeri Ponorogo. Nggih, leres. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Mas Kangko, dalem Mas Jo. Terbukti malam hari ini sedaya para-para punggawa, para-para piyai-piyai pinunjul wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Ponorogo yang selalu hebat dalam mengemban amanah dan selalu membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk SMP 1 Negeri Ponorogo. Nggih Mas. Setiap tahun lho Mas Jo kaya ngene iki. Estu. SMP liyane tak kira ora ana sing konsekuen setiap tahun wayangan ora kaya SMP Negeri 1. Ini mengawali dengan attitude etika budaya Indonesia Mas. Mula dikenalkan lebih dini dan ada tongkat estafet, sinergitas di antara pimpinan dan bawahan, pejabat dengan masyarakat, para ilmuwan-ilmuwan dalam ahli ilmu pendidikan. Malam hari ini tidak henti-hentinya untuk memberi ilmu kepada siswa-siswi SMP Negeri 1 Ponorogo. Betul. Nggih. Mula alhamdulillah Mas. Ini perlu menjadi sorotan unggul untuk seluruh kabupaten-kabupaten seprovinsi Jawa Timur. Kenging menapa Mas Kangko? Sebab salah satu berdirinya sekolah yang di Ponorogo yang mengawali hanya SMP 1 Negeri Ponorogo ini. Mulai tahun 1946 Mas. Tanggalipun 6 Agustus. Niki ulang tahun ke-80. Cobi penjenengan penggalih. Apa? Tanggal 6 Agustus tahun 1946. Mengawali berdirinya sekolahan wonten ing dalem nika lho Mas. Pak nggih dangu. Wis suwi mong kemerdekaan we 17 Agustus 1945. Lagi setahun iki wekasane kene wis ngadeg dadi sekolahan pendidikan. Mula niki mboten kok telat siswa-siswinipun, malah justru sini niku nolak-nolak Mas nek perkara siswa-siswi. Nggih. Nggih. Disaring tenan ya sing mlebu rene. Loh iya, harus difilter, harus dipilih. Mana yang ada prestasi, mana yang ada kualitas dan kuantitas. Niki mula ngen dalu niki kula kandhani sing ngati-ngati leh nyambut gawe. Sapa kakangmu itu? Nggih. Mau kandhani piye? Karena di sini paling tidak secara akademik juga sudah berpondasi. Secara IQ, EQ, SQ-nya juga sudah terpegang. Betul. Nek umpama ngomong mboten secara alur pendidikan iku lak muspro Mas. Iya no. Ini gudang-gudangnya pendidikan. Lah pripun sing lenggamon paling tidak titelitasnya luar biasa semua tuh Mas. SS kabeh. LESS MM. Lho, piye jajal? Sampai nek gak ngati-ngati Mas. Tenanan, Ponorogo ki piyai sing cerdas lho. Ngono. Lho kok malah meneng lolak-lolok tok ini. Mbok yo ngapa kepiye lho. Wong adike wis omong ra karo-karan kok. Yang rawuh itu paling tidak ada profesor. Lho ngono. Terus bokol nyapo aku. Loh. Kok bokol nyapo lah? Fungsionalnya ki kalau sudah beratribut kejawen ini ki lak duweni ukara sing kepenak to Mas. Lah kowe ngomong kakean lho awakmu ki ora apal ora kenal karo Pak Kepala Sekolah kene. Loh. Lah tadi kan sudah saya cakup semuanya. Ya tapi lah urung mbok sebut asmane. Lah nek sampean amlak urung kenal. Sama lek ngomong sembarang sampean sebut, tapi lek jeneng ora mbok sebut berarti kan kurang terkenal, kurang cedak. Weh, dadi kurang ganep ngono. Lho iya. Ha nek sampean lah aku wis plek karo Bapak Kepala Sekolah. Jajah sinten? Sinten? Bapak Kepala Sekolah SMP 1 Ponorogo sinten? Mister Strong. Loh. Kok Mister Strong ki lho? Apa piyai saka manca napa? Loh, wong Jawa asli. Lah kok ukurane gawe strong iki? Loh, iki karena pendidikan. Dadi grade-nya agak dinaikkan sedikit. Apa itu? Mister Strong. Loh, Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Ponorogo iki Mister Strong. Lah wong asmane Pak Kuat kok strong ki ngopo? Lah iya, basane kuat kan Inggris sak strong. Oh, alah karepe ditansi Mas. Ya, Mister ki bapak. Strong ki kuat. Dadi Bapak kuat. Bapak kuat. Bapak Kuat ki Bapak Kepala Sekolah Negeri 1 Ponorogo ya Pak Kuat kuwi. Oh. Garwane rong apal to? Sinten? Bu Suci. Loh, kok sampean sudah ngertos? Dosen Stein. Loh. Aku iki nun sewu.
biodatanya beliau itu saya tahu. Masya Allah, iya. Oh, aku mbiyen alumni SMP 1 ya. Sekolah. Loh, aku 2 tahun nang SMP 1. Masya Allah, berarti alumni. Loh iya, 2 tahun tok. Sekolah. Bakul cilot ning ngarep kono bakul cilot. Lah kene iki lak jenenge lak ora kena dipertanggungjawabkan to, Mas. Kok iso bakul cilot? Ini kan acaranya itu disnatalis, Mas. Nah, disnatalis. Yang ke-80. Sampean paham enggak disnatalis, paham mboten? Kamu iso ora? Iso ora? Iso ora? Mboten. Kowe ngomong kadang-kadang ning ndi-ndi ngomong disnatalis iki kowe artikulasi dari disnatalis iki paham ora? Nggih paham to. Iso apa ora? Mboten saged. Rasa nek mburi. Iki lho. Sing tak senengi iki lho. Pancen bahasa disnatalis itu kadang susah untuk diartikan. Lho iya. Nek umpama sing ngertos nggih ngertos, sing mboten nggih mboten kaya ngeten iki. Cekal mongso iso ngomong netok ning ora ngerti. Ini bisa menyampaikan tapi tidak bisa mengartikan. Kenapa ora paham kowe? Disnatalis apa, Mas? Lu artine apa ora? Mboten. Ora kok ning ngarep kowe. Lah kudune. Mburi. Oh ya wis. Ya tak ning Di mburi. sini. Wong arti disnatalis iku kudu paham. Sik Mas. Ha iku sewengi kok aku ning ngarep kon pindah mburi lah kok sampean nusul ning mburi. Aku yo ora iso. Kene iki jenenge nek ra wong bodho piye jajal. Disnatalis menika nun sewu Pak Kakak. Ya. Disnatalis itu kalau diambil dari bahasa Latin. Iya. Di situ hari, natalis itu kelahiran. Iya. Di situ nek diambil dari bahasa Latin, Mas. Ya. Di situ hari, Ya. natalis itu kelahiran. Jadi pas tanggal bengi iki tanggal kelahirannya SMP 1 Ponorogo. Ngono lho. Tanggal 6. Tanggal 6. Nah. Ngono. Berarti tangga kowe jenenge ya Pak Dis berarti. Loh. Lah ngopo? Lah jenenge hari ya. Kowe Loh. Pak Dis lah berarti hari. Hari. Berarti tangga kowe jenenge Pak Hari tak ganti Pak Dis kok men. Loh. Enggak ada hubungannya nek Lho kuwi. jaremu Dis ki bahasa latinnya hari. Iya. Lah iya, berarti tanggaku jenenge Pak Hari sok men tak celuk Pak Dis. Loh. Ora kok tegesnya harus dipanggil dis enggak. Karena disnatalis itu sama juga hari ulang tahun. Oh, berarti ulang tahunnya hari. Loh. Kok ulang tahunnya hari pripun to Berarti bengi ki wayangan Mas Kangko ki ulang tahunnya hari. Loh, ulang tahunnya SMP 1 Ponorogo. Jarimu mau hari ulang tahun. Loh. Kowe iki mencela-mencak tapuk lho kowe. Piye Kowe malah ngomong jarimu hari ulang tahun iki tak sodok kan lho kowe. Kan aku wis ngarahke sampeyan Lah iya. lebih paham. Lah iya paham. Disnatalis itu padha karo hari ulang tahun. Lah iya, berarti bengi ki wayangan nimbali Mas Kangko ki dalam rangka ulang tahunnya hari. Loh, ulang tahunnya sekolah iki lho. Jarimu hari ulang tahun tapuk lho kowe. Saiki tak teko Mas Kangko ulang tahun sapa? Mas Kangko. Saiki lek Pak Eko ulang tahun sapa? Ulang tahunnya Pak Eko. Memang muni piye? Hari Ulang tahun. berarti ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Berarti bengi ki wayangan nang SMP Negeri 1 ki ulang tahun hari. Kuwi guru apa hari iki? Kuwi guru penjaskes. Kuwi iki jan kok anu to keangeleran nyandake to, Mas. Jaremu hari ulang tahun iki. Milat. Oh alah. Milat sama dengan milat. Milat? Milat. Apa milat? Milat ki karek ndelok milatmu dawa apa ndak. Wong kuwi didelok to ulang tahun. Ulang tahun. Yang ke-80. 80. Ya, ya. Berdirinya tanggal 6 Agustus. 6 Agustus 1946. Bener. Ki sepuh banget loh. SMP 1 ya. Nggih. Ngono loh. Jadi SMP 1 itu ada artikulasi yang luar biasa, Mas. Apa Mas contohnya? Mulai dari tanggalnya, mulai dari tahunnya dan mulai dari sekolahan. Wah, iki. Sekolahnya itu juga perlu. Wah, iki. Bahasa Indonesia sekolah iman berarti. Jajal SMP 1, Mas. Iya. Ini diartikan itu mengandung makna. Ana. Nggih. Mana ya, Pak? Lah niki perkara makna. Niki senes kula sing jabarke. Terus Kersane niki sing luwih tuwa. Mau mbok omong mesti mbok dadak nek gak papuk lan niku. Apapun bentuknya itu situasional yang baik, ngono. Apa Ayo. mau? Loh, SMP 1. SMP 1. satu ngene. Angkane Satu ngene. 1. Satu ngene, heeh. 1. Nggih. Pertama kali SMP Nggih. yang didirikan di Ponorogo. Ya. Pertama kali adalah SMP 1 Negeri Ponorogo ya di sini tempatnya. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk SMP 1 Negeri Berarti Ponorogo. SMP pertama sing enek ning Ponorogo ya SMP 1 niki, Pak. Mulane dijenenge SMP 1. Siji. Lho, ngoten lho, Pak Kangko. Ya. Gini mboten? Ya, paham. Bener mboten? Bener. Wis ngono penak aku lek ngono. Dadi nek SMP 1 satu-satunya Pertama kali SMP yang ada di Ponorogo kuwi SMP 1 kene iki. Lah kok diambil tanggalnya 6? Tanggal 6 Nggih. bulan Piro? Agustus. Agustus. tanggal 6 bulan ulang tahunnya bulan Lho ulang tahun ya kita. tanggal 6 bulan Agustus. Heeh. Tanggal 6 bulan Agustus. 6 Agustus bulan piro?
8 6 karo 8 15 6 karo 8 iki ketoke ketularan Pak Prabowo gitu. Aja ya tak bleses. Ora, kowe kakek ndelok berita ngene iki lho. Kok iso 6 karo 8 15. Sing kalau ben kalau njalan kudu bener. Oh no, Tak ibu siji. 6 karo 8 jumlahe 14. 14 angkane 1 sama 4. Jumlahnya 5. 5. Insya Allah SMP 1 Negeri Ponorogo ini menjadi tolak ukur 5 kuwi rukun Islam, 5 kuwi ya Pancasila, 5 kuwi ya weton. Dadi SMP 1 ora ninggalke agama, negara lan Jawa. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk malam hari ini. Ya. Dadi agama ya diterapke, budaya ya dicakne, Jawa ya digelar. Iki SMP 1 Negeri Ponorogo. Sik berarti 6 karo 8 jumlahe 8 jumlahe 14 angkane 1 karo 4 jumlah 5. Temune ya kuwi mau. 6. 5. Oleh 5. 5. Ketularan iki ya. Iya. Ya apik mana yang bagus mana yang iya bagus. No. Tahunnya Mas. Tahune 1946. 6. Ayo, kuwi artikulasine piye iki maksude? 1946. Angkane 1 Songo 4 6 kuwi yen dijumlah kabeh jumlahe 20. Bener. 20 ki angkane 2 karo 0. 0. Jumlahe 2. Dadi SMP 1 kuwi ora ninggalke apa sing dadi takdire Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contone 2 ki isen-isen ning donya, Pak. Ana awan, ana bengi, ana wedok, ana lanang, ana guru, ana murid. Dadi wong siswa-siswi ngriki generasi bangsa kuwi ora nggege mangsa miturut karo takdire sing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loro ki temune isen-isen ning donya. Dadi isen-isen donya temu loro. Ulang tahunnya ke-80. 80 ki angkane 8. 8 karo 0 dijumlah dadine 8. Kuwi temune kiblat. Lambemu ora gedeblas. Kiblat papat kok. Kiblat ki papat kok iso 8 lho. Berarti sekolahmu kurang dhuwur. Lho. Piye to? Mas Kangko iki ya sarjana seni lho. Ora sarjana seni tapi lek bak-bakan kiblat kuwi kurang bener. Nun sewu. Apa? Kiblat enten pinten? papat. Berarti sekolah jenengan kulino bolos biyen. Lho. Disiplin lho Mas itu disiplin. Kiblat bener enek papat, tapi anake kuwi enek papat, Pak. Lho. Berarti kiblat duwe anak papat. Duwe anak papat. Anake kiblat? Kiblat kuwi timur, barat, selatan, utara. Ning ampun kesupen, ana timur laut, ana barat laut, ana tenggara, ana barat daya. Wah, lah iya kuwi ra enek Mas, ilmu kuwi ra enek. Ketoke bolos jenengan sekolah biyen. Iki piye to Mas, sampean ki paling ora saya unggulkan lho. Biar paling tidak menutupi kesalahan saya lho. Iya. Nek 8, Pak. Iya. Ana timur, ada barat, ada utara, ada selatan, ada timur laut, ada barat laut, ada tenggara dan ada barat daya. Dadi insyaallah semua siswa-siswi lulusan dari SMP 1 Negeri Ponorogo kedepannya pasti akan menemukan kesuksesan di segala penjuru. Alhamdulillah. Ora kudu ning etan, ora kudu ning kulon, ning sekolah yo ning pojokan. Loh. Oh ngono ya? Lho iya lho. Pojokan ngendi? Yo pojokan ki beda-beda. Ana pojokan ngepos, ana pojokan ngepos iki lak kono kuwi. kaya pojokan kuwi ya. Tegese yo ning barat daya timur laut niku wau Pak Kangko. Iya. Iki mboten Pak Kangko. Dadi pun temu wong kula niku kalih guru-guru niki pun plek lho Pak Kangko. Lah omahmu Blitar lho. Upama sing ngomong ki klitik pas wong Ponorogo. Pak Kangko. Apa? Kula niku duwe pacar teng mriki Pak Kangko. Sapa nek? Niki janjane aku mau teko kene aku. Kowe kok viral neh lho. Ora. Apa nek kok kene wegah teko. Isin aku jane. Sebabe Pacarku niki. sinten? Guru matematika. Lho. Aku Lah rupamu kaya hitung-hitungan kalkulator kok dadak. Aku jane karo Azizah ya aku rada anu aku sini. Aduh. Azizah sapa nek? Guru matematika aku tak bacok tenan kowe kok. Lah kok iso kenal Bu Azizah ki lho? Biyen jak Lah kok lho. Kamu litir ora percaya. biyen karo aku suwi. Lah terus Azizah kuwi. Wonge saikmu tak delok petuk mau gedhi wae saikmu. Oh bahagia no. Bahagia piye kakan lemak kok. Oh iso kakek. Akhirnya begitu aku tak delok karo Azizah kok wis beda aku yo ngono. Biyen cilik to ketemu aku. Saiki ketemu aku rada gedhi, aku akhirnya rada berbeda apa jenenge iki pandangan.
Kenapa kok harus beda pandangan? Saiki wis gantine aku duduk aku ora karo Azizah Pak. Lho. Wow. Aja lecah-leceh lho. Saniki kula pun niki wau pun kenalan cedhek kali kula niki wau. Sapa? Anu Bella bahasa Indonesia guru. Anu niki kali niku pun Kowe iki wong lanang kok lenjeh to kowe? wis to mumpung payu ngene iki to. Ora kok perkara payu, ning paling tidak ikut bangga. Bapak Ibu guru itu juga ikut andil di dalam negara Indonesia. Ya pasti ikut mencerdaskan. Bener. Mula anane Mas Kangko iso pinter kuwi karena dicerdaskan karo ramane. Mula krana murid-murid siswa-siswi dari SMP 1 Negeri Ponorogo karena pintar itu dididik oleh gurunya. Mula pondasi dari garis besarnya itu harus dicerdaskan. Duwe anak kuwi dicerdaske. Mergo wong tuwa ki bayangane anak apa sing dilakoni wong tuwa anak mesti nerokke. Betul, nggih. Anak itu didiring, dicerdaske, ngono lho. Piye Pak Kangko? Ya bener. Bener piye? Anake dipinterne kabeh. Nah, supaya mulya uripe, supaya temoto kuwi masa depane. Lah ini. Jenengan iki sekolah nun sewu. Kadang-kadang tuh kalau kita beradu argumen, itu kadang-kadang ada yang nun sewu ora cocok karo karep kula Pak Kangko. Loh. Anak niku sing bener iku aja dipinterne kabeh Pak Kangko. Lah terus kudu digoblokne siji. Ki jane pemikiran sing kepiye to Mas? Bapak komite lenggah, Pak camat lenggah, Pak kepala sekolah, guru-guru. Apa eneng dinane? Ini riset penelitian saya selama 5 tahun Pak Kang. Mas. Kok suwi men lho kowe. Loh, untuk menemukan itu. Untuk menemukan itu. Nun sewu saya kita tanggung jawab. Apa? Jenengan nun sewu, kok anak dipinterne kabeh itu tujuannya apa? Tujuannya gen sukses uripe. Nah, itu malah salah Pak Kang. Ki piye to, Cak? Kudu digoblokne siji. Nun sewu, kita harus berpikir long term jangan short term. Wah, iki angel lho. Iki nek gak tau ngetutke wayang gak mungkin duwe basa long term short term. Mergo nek enek sekutrem barang to iki. Sekutrem jejeg cengelmu kowe. Lah bahasamu gak long term barang iki lho. Kita harus berpikir long term jangan short term. Tegese ngeten Pak Kangko. Kita harus berpikir jangka panjang jangan jangka pendek. Nun sewu. Iso gelar kudu iso gulung. Oke, saya jelaskan. Mikirmu jangka panjang piye? Jangka panjang ngeten. Nggih, piye? Nun sewu sakniki yuswa jenengan pinten? 48. 20 tahun yang akan datang niku jenenganku 68. 25 tahun yang akan datang niku saya sepuh. Nggih no. Lek anak jenengan pinter kabeh nun sewu. Wong lek saya tuwek itu fisik semakin berkurang. Melemah. Awakmu ya ngono. Nggih. Sok ben saya tuwek fisikmu saya berkurang. Saya melemah. Anakmu pinter kabeh. Nggih. Delalah kowe sok ben ki sing sitok nyambutke ning Semarang, sing sitok nyambutke ning Surabaya, sing sitok nyambutke ning Jakarta. Kowe tuwek dhewe ning omah tunuk-tunuk arepe ning jedhe kepleset garek sing ngetutne bongko kowe. Mergo ora ketunggonan. Ora ketunggonan. Wah, lah tak pinterke kok, Mas. Nggih napa mboten? Anak jenengan sampean pinterne kabeh dadi dalang kondang kabeh. Sitok tanggapan ning Jogja, sitok tanggapan ning Solo, sitok tanggapan ning Madiun, sitok tanggapan ning Ponorogo. Jenengan ndelah ning omah dhewe tumuk-tumuk arepe maem ra nek sing jukukne. Kaliren sampean malah usus buntu sampean. Nggih napa mboten? Lho iya. Ini pemikiran yang long term ngene iki, Bos. Ngosek. Lah kok sampean punya keputusan seperti itu? Lho iya lho, sok ben aku lek tuwek anakku tak goblokne siji. Dadi sok ben sing telu ki nyambutke ning luar kota, enek cah goblok sitok nunggone aku ning omah mangan enek sing jukukne, adus enek sing ngeterne. Lho, ki jane penemu sing piye ta ki jane? Lah wong goblok kok bangga. Lho iya lho. Iya nek ngerti. Semakin tua ki dhewe fisik semakin berkurang lho, Bos. Kene le tak kandhani le rene. Kok lali-lali aku Masmu Oh iya kene Mas. Ini tak. Lali-lali. Aku kulino njeluk asistenku ki kene le. Kene Mas ngapun. Nah, Mas ngono lho. Iya ngapun. Aku iki Masmu ya? Nggih. Aja tupeh mahmu Mas kene Mas. Dadi nek kesimpulane Mas kula kudu duwe anak goblok siji. Goblok nih. Ngeten. Ngeten. Oke, kamu berbicara tentang kebodohan atau goblok. Iya. Nek wong goblok lak mesti paling tidak diseseli apa wae lak angel nampane. Iya, carane iki mantul. Mantul. Lah nek terus anakmu gobloke nemen. Terus ngungkul-ngungkuli nggoren umpamane. Wah, aja ngungkuli nggoren to. Lho kuwi nek sediarane. Ya sak pandai sak nduli nggoren sithik lho. Kuwi nggih to, Mas. Pokoke gobloke mentok pokoke. Mentok gobloke. Terus delalah sampean sugih. Omah magrong-magrong gedhong, mobilmu akeh, pabrikmu ning ndi sampun nenek. Terus bocahe gobloke nemen. Ora ngopeni sampean. Terus ning malah ngalap warisan donyamu. Ngalap warisan. Lho, wong tuwek pinter kok. Lho, piye kuwi? Carane lho. Ngapa? Sadurunge mati kabeh didol. Lho.
Lah terus nek kabeh mbok dol, uripmu terus melu sapa? Melu Pak Sugeng. Lho. Kok dhewe melu Pak Sugeng lho. Pak Sugeng strum listrik. Nyapa Pak Sugeng Sri Kandi ra melu-melu? Loh, ora melu-melu sepenting aku melu Pak Sugeng. Lho, lah iki berarti tidak mempunyai tanggung jawab hidup, Mas. Ah, ya. Wong iki kudu tanggung jawab hidup. Tanggung jawab aku kok. Loh, apa yang kamu lakukan dengan sesuai hidupmu itu harus kamu fungsikan. Ngono lho. Paling tidak piye ben iso bermanfaat kanggo keluargane kita, Mas. Kaya ngeten iki. Guru, bapak, ibu, semua bermanfaat. Mas sosok piye hasilnya kak ora ngerti. Kowe marai ora paham. Kowe ora kenal bapakku kok kowe. Ngapa? Tak coleni bapakku iki kowe. Sapa? Aku tak coleni bapakku ya. Bapakmu sapa jale? Pak, Duwe bapak tenan. Duwe. Tapi, Pak. Berarti luwih pinter saka anake. Oh iya. Coba. Jajal duwe bapak tenan? tak coleni. Jajal. Kowe ra Panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret dramaane men niki nek nganti ora sesuai Ya. jenengan Mas ngatos ben kenal. nek aku no paham panas mlaku Bapakku angkat. orang gawa payung serandale diseret lamaane mentung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lah kok bapaknya ra padha belas iki ta? Lah iya toh. Bapak Bapaknya ora mirip blas ngono. Ki jane bapakmu apa pawangmu? Iki bapakku angkat Ponorogo. Tak lho, iki bapakku angkat Ponorogo. Sing ngono. Ben awakmu ki ben kenal. Sing menika bapakku angkat Ponorogo, iki mantri suntik. Lah sing iki Pak Bagong bakul sate pojokan. Nyapa? Pangapunten. Piyayi iki nek sarwa resik, agemane sarwa resik iki putih kabeh ngene iki. Iki lho Pak. Ngenyek kula Pak. Lho, bapakipun kluduk ta panjenengan? Bapak angkat. Masyaallah. Lah kok irunge luwih mendelep iki timbang iki. Lahirku murep kok. Panjenengan ramanipun kluduk. Bapak. Masyaallah. Bapakmu iso kaya ngene to, Mas. Masyaallah. Loh, yo. iki lucu-lucune. Apa iya? Loh, kowe iki piye? Iki arepe disuwun karo Pak Kuat. Loh, Bapak kepala sekolah. Bapak kepala sekolah. Dibuat satu motivator. Untuk bagian tukang ngedumne MBG iki sok ben ya Pak. Wah, kowe iki karo bapakmu ora sia-sia ngawur. Walat kowe kok. Pangapunten. Pangapunten. Nggih, Pak. Kowe ngerti aku dandan putih-putih. Lho, krana kebersihan hati, kesucian hati dengan warna putih itu fitrah. Timbang golek dokter ado-ado aku macak mantri nyuntikne iki lho. Kaya ya Allah. Yo, Aku iki ora usah mbok suntikne. Ya. Kowe nek aku lara, ya, mara nanggonmu. terus Kowe tak suntik dhewe. Bener Pak Kangko. Apa? Pancen beliau berdua iki seneng suntik-suntikan. Wong loro iki padha larane kabeh akhirnya. kowe iki lho, wong sehat kaya ngene kok. Sik ta wong iki lara kok arepe nyuntik aku nyuntik apa? Kencing manismu iki lho tambah nono dhisik. Sik to, jenengan ki paling mboten lak nderekke abahe. Lah nderekne Paling tidak pripun carane ben abah itu secara fisik sehat. Nek penyakite napa ndak digolekke apa sing dadi obate. iki lak karepmu. Arepe ngobati iki aku ya lara dhewe. Enek. Bahasane iki lho. Aku ki bingung lho Mas Kangkong. Ayo terno. Bingung terno sih. Terno. Aja munggah nek bingung aja munggah. Terno sih. Bingung kok teko kene jenengan. Ngene lho karepmu. Lho karepku. Monggo. Lho, Piye to sampeyan jenengan? iki tak benerne kuwi lho.
Jenengan ngendikan pripun jenengan? Aku bingung. Lah, Lah nek bingung ayo tak terke. Ngene lho karepmu. Liru. Karepku. Nah, Karepmu. Monggo. Lah kowe karepe sapa? Aku karepe sinden-sinden iki. lah. Oh alah. Model kaya sunduk sate kok dadak. Duduk sate piye? Ya jajal rene tak ngepi pisan. Lho, jenggotku dicawil ngene iki. Lho, Aku ki sumpek bengi iki. lho napa sebabe napa? Sumpah bingung kenapa to, Bah? Apa klambine kecil kok sumpek? Lah iya, ora ngono. Bayar aku ra mundak kok saya tambah dagelane. Lah aku nang kene 6 taun iki pancet karo Bu Sugeng. Lah niku lak wujud ngibadah jenengan. Ibadah piye dolar mundak barang pancet tok. Lho. Lah jare jenengan niku lak paling mboten lak seneng dana rasa, dana driyah. Jere sapa? Napa nggih? Weh, ane aja lek grupe awakmu karo aku kalah karo abae. Lho sebabe Mas? Abae iki nun sewu blangkon putih, agemane klambi putih, celana celana putih, sepatu putih. Matching. Pak Kadir yang ngono peci ireng, klambi ireng, kanthok ireng, sepatune ya ireng. Ireng matamu terah kulite ngono kok iso. Terah kulite Pak Kadir wis ireng kaya ngono kok iso. Tak lagi sepatu. Ngono. Dalam. Wong loro ki ngenyek wong tuwek kok gak wani gak wedi kualat. Kowe apa malate wong bojomu ora wedi karo kowe. Kok malati. Ya aku dilakno ireng iki. Mas Kangkong. Pripun, Bah? Kaji Sugeng ya Nggih. karo SM. Wong aku urung dicalangi. Terus? Bor kuwi senek. Aku tikek tengah. Pamflet. Ki piye to ora nanggap kok masang aku. Oh. Lah kok lali. Lah untunge aku bengi iki kok prei. Sampeyan enten ning griku. Enek. Aku ya nek gambar. Aku enek. Lah ya kuwi. Kowe kan enek. Enten Berarti teng sisih tengen. ditanggap Pak Nggih. Sugeng Nggih, Mas ditanggap Kaji. SMP 1. Satu Ponorogo. Dalange fotone gede dhewe. Dhewe. Aku. Lah kowe iki lho melu sapa? Gambarmu ra. Gambarmu ra enek. Tanggung jawab to. Jelas to. Gambarmu ra enek. Gambar Iki mau nak jelas. Kula pun tanda tangan. gambarmu ki ra enek. Kelutuk pun tanda tangan. Abahe kirun tanda tangan. Dan nek nggone pamflet ya enek gambar iki. Enek. Gambarku gak ono. Gak ono. Gak ngerti kowe. Lapo? Aku mau teko manggawa foto tak templekno. Oh, Wong kok kowe lan iki terus rene iki lho, gambarku gak enek, aku gak diundang. Kowe kok ngejak aku nyapo? Loh, sing ngejak sapa ngabari iki mek ngabari? Lho aku diajak iki lho. Sama cek, Mbah. sing ngajak sapa? Lah aku mau mampir nang omahmu jare ayo mel aku. Nanti Ron. Lah kowe kok melok tak jak. Lah jaremu mbok bayar. Iki piye ta iki? Kok ngengkel ya? Enak lho wong tuwek nyayang lho. Bayar nyapo aku Wis, Ben. melu. Wis, Ben. Ngeten lho, Nah, Pak. ini sik kene. Ya, mono, Seragam ki sing nggawa sinten? Aku dipilih iki Ron. Nah, Nah, berarti ayo. Wis ngene, kowe engko 750 tak potong seragammu 250. nah, Dan 500. mangan melu aku ning Sumaroto entek 250. Wis 500, kurang 250. Semuanya ngarep ki 150. Nah, turah 100. Oto. Rokok mau Pinten, utang Pak? aku Pinten? 150. Loh, Berarti Min 50. min 50. Diutang 50 kowe malan. Bayaranku entek. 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 Mas aku nyelip petile, Mas. Nyelip, Mas. Sik to. Petile gegeri. Oh, Madura petil, Madura lak celurit to. Kok duwe? Lah aku gak gawa celurit. Kok iso petil iki lho kok iso. Wong kok Wong apa? Wong edan. Kok wong apa ya? Lah kamu ngomong. Wong enggak. Pakde, jenengan nderek ki abahe paling tidak itu titelnya saiki gak gelem diceluk Pakde. Loh. Jaluke diceluk Mbah-mbah. Dadi nek dagelan mbah-mbahan iki. Mbah-mbahan bener rek, Mbah. lah ya sesuai umur to. Umur. Mas Kangko 48, Klidik Kluthuk Mas Tesi 87. Mas Tesi 87, Mas Nggih. Tarsan 81, Cak Kartolo 81, Marwoto 73. Asaman Iki 75. Apal sing tuwek-tuwek gak data. Mergo matine ngubure ning tinu. Aku kudu ro. Iki oh, termasuk sampean iki. tapi ngene. Ngomong ning mati-matian lho. Aku 75 awakmu piro, Dik? gak 5. Kuwi sak 5. Ya. Kira-kira awakmu tekan 75 ora? Sik to. Antem kene. Sabar. Jaman ki paling ora ki yo. Medeni.
Pak Kakak. Apa? Tapi apik lho. Napa? Saiki lak generasi pelawak kan medal. Oke. Kaya niki nun sewu grup jenengan Dwijo Laras. Iya. Kula kalih kritik Duojo. Duojo. Sampean nggih jeneng apa iki wong loro? Oh, aku sing gawe jeneng. 2K. Napa, Apa? Mbah? Katok kolor. Ojo. Apa? Iki lak ana jo klitik, jo kluthuk. Apa? Awake dhewe gawe jo kirun, jo kadir. Lah sowan ngomong. Lah sowan Senenge yo. Lah kelani Ngelokne aku ya. Aku 75, Dik. Lah kowe swidak 5. Kowe nuntut ora 75. Balapan apa piye? Kok ora menang sing 75. Balapan ye. Ngeten banget. Bani aku. Ya jelas menang aku, Dik. Playuku sik banter. Niku lak Alhamdulillah Pak Kangko. Apa? SMP 1 Negeri Ponorogo ini bisa dinamakan bahwa tidak membeda-bedakan. Ini. Nyatane dalu menika Beda. Beda. Jelas Beda. masa beda? Beda bayaranku mek 750 cilik dhewe ya. Pak De. Ora perkara kuwi Pak. Jenengan upami diken milih dibayari akeh nek umpama disudha yuswane lak mesti abot yuswa jenengan tok. Iya. Lah engke, mula luwe becik bayaran sithik ning diparingi panjang umur. Ngono. Engke. Apa meneh gak bayaran? Wah, Iki umure dawa. Tuh. Lek Daron. Umurku dawa bojoku anakku gak mbadok. Ngamul. Aku lek delok anu sing ngene aku karo wong ya Allah Mas, jebul ngeten. Kula benjing niku lak mesti ngadepi kaya abahe ngeten iki. Ngadepi kaya Pak De. Piye. Aji semen tuwek kaya Pak De. Ah iya no. Aku lek tuwek-tuwekan kowe iki aku mau tuwek aku. Lho, Nyapa, Dik? Ya mati wae. Umure dawa ning mati kok. Kowe kok aja ngadepi iki, aku madhep iki gila kok. Rupane iki lho sesuk kaya kunci. Temen dah. Ora. Gila tadi. Sabar, Dik. Ojo, Dik. Oke. Awakmu gila tadi. Gila, Dik. Penyolan lawas. nyapa Bah? Nangis ki nelongso Bah. Sikilku dideki. Jenengan iki yo ngawur wong padha sepuh mbok idek yo ngapa? Iki mau banyolan lawas ya. Banyolan lawas. Masa? Heeh. Nyatane kluthuk yo guyu. Eten. Sampeyan ro banyolan lawas piye Mas Kanggo? Pripun? Ya ta. Iya, Pak. Ngono ki dindum. Ya ta. Banyolan lawas, banyol kuno aku karo dheke jaman tahun 77. Nggih. Aku ki nang kene kaya ngene. Ya ta. Manganku mung sego rawon, sego soto. Nang omah aku sego pecel. Ya ora ngerti. Asal kanca gak buka wadi. Banyolan biyen ngono. Kluthuk nek ning jaba mangane ya ta capcek. Ning omah ya ta apa ki puyuhen. Udang goreng ya ora ngerti. Asal kanca ora buka wadi. Klitik ya ngono. Pamo ning jaba Mangane gule, hamburger. Ya ora ngerti. Ora ngerti, Asal kanca aja buka wadi. Kowe ngeblok, kowe ngeblok. Apa? Kowe sing ngeblok. Aku ngeblok. Jare ning ngono lho nang Kadir. Ya. Ya. Umpamane aku nang jaba saiki, nang restoran, ya toh. Mangan sing enak-enak, siput. Lho. Terus Kepiting. ya. Mangan. Saiki aku nang omah, ya. Misale aku mangan pecel. Damen. Aja pecel, ngeblongi ya damen. Ngono kok iso montai iki lho. Ya pecel ya enak kok. Sama kali yo. Suka teki. Kowe muni aku nang omah mangan wong nyauri damen. Dibaleni, Cuk. Ora iso baleni. Lah yo dibahas ora iso. Gampang lalen lho. Dagelane bebas. Oh iya iya. Pamane abahe. Klitik kluthuk kirun. Ning jaba. Ning jaba mangan hamburger, steak, sate gule. Ya ora ning jaba. Nang omah mung mangan sego jangan asem. Ya ora ngerti. Asal kanca ora buka wadi. Ayo kowe. Aku ning jaba mangan siput. Siput. Ya. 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 Terus aku ning omah paribasane iku mangan Karepmu. Mangan karepmu ora karepmu. Mangan karepmu ora. Kenapa kok pikir kancane? Wani ku ngomong kok, Cuk.
muni ngono. Suro, Pak. Sing wani misui ya mek iki. Kalah tuwek ae. Baleni. Aku nang omah mangan ngono tok. Aku neng omah mangan. Damen yo ora ngerti asal kanca rambuka wadi. Ono kluthuk klitik yen to kiro metu nang omah gandol bojone dhewe-dhewe ya to nang dalan yo gandol bojone dhewe yo ora ngerti asal kanca rambuka wadi. Ya. Aku nang jopo paribasane numpak mobil Alfa. Omah sik. Iki bojo kok salah lho. Gandol iki gandol. Iki gandol. Aja gampang lalen to. Aja gampang lalen to. Iki gandol. Gandolne iki lho. Ini lho. Delok ngarepe to. Iki rasa curutne. Delok ngarepe. Kate munggah ngomong ngejer kok sepelane iki ngono lho. Ora enek iki. Delok ngarepe. Ngono to. Ngarepe sik. Kowe iki sing ngeblong. Pati-pati ono sik. Kene. Kono lho. Lho kok ning kono ya. Kono lho. Lah tuwek kok dinggoni manggone ini kono ki lak dikira koyo wong loro to. Nek kadohan gak den. Iki urute ngarep. Oh tak pisui tenan. Klitik kluthuk irun ya ta. Metu nang omah. Ha iki nang gandol bojone dhewe-dhewe. Nek nang jaba shopping ya karo bojone dhewe. Gandol bojone dhewe ya ora ngerti. Asal kanca rambuka wadi. Gandol gonceng. Kowe Mikir ta. Ono cok guyu ae. Eling ora. Eling ora. Gandol. Aku senenge lalene. Eling ora. Iki gandol lho gandol. Ayo aja teko. Aku nang omah gandol bojoku ngono lho. Gandol kok gondol. Aku nang omah misale nek metu gandol bojoku. Heeh. Lho Iya ta? nang omah no. Nang omah gandol bojoku. Nek metu aku gandol. Wis Kalem. Kalem. Nang omah gandol bojoku. Lek metu aku gandol. Eling-eling ah ngono enteng iku. Ya. Ya. Aku nek nang omah gandol bojoku. Lah nek aku metu Gandol kire. Lah ngene. Ya ora ngerti. Asal kanca rambuka wadi. Melo aku nang mburi Run. Ya. Tak cegurne peteren. Guri gek enek kok. Gak ono. Guri waping kok. Waping. Ceran di. Berarti salah ya. Nek wong sugih beda. Nek abahe tindak metu mampir restoran dikasih buku menu daharane napa? Ya paling ora rawon. Rawon. Mergo kene ketua. Kene lak humas. Nek humas paling tidak nek kene rawon, kene cukup sego rames. Nek sampean Soto. mergo apa? Aku tos sebagai bendahara. Bendahara. Sampean. Nama apa? Aku apa? Piye jajal? Piye iki jajal? Saya medhun. Aku iki golek dagelan sing tuweke mergo wis pikun dadi nang nggon dhuwit barang iki gak njaluk. Tak gandeng nih ya. Tak gandeng ya. Oke. Apa mau? Loh, Alah, Ora wis bar. Wis tak iki. Klitik kluthuk. nggih. Lulusan SMP 1 Ponorogo. Kirun kulino ning SMP, mlebu ning SMP 1 Ponorogo. Ya ora ngerti asal kanca buka wadi. Kadin. Aku. Metu saka Aku ngocet ah. Gampang lah. Opo ya? gampang lalen lho sampean. Lalen piye jane aku eling mbok bulet-buletno. Jancuk tenan. Selaku padalang. Samane angel gampang lalen. Jalan 750 ayo. Loh, Pak D, zaman sekarang itu zaman IT, kudu cepet. Nah, Zaman opo Siti sapa? Gadget ki lho. Saiki kan musim IT, dadi kudu cepet. Nah, Kowe generasi Kowe ngomong ning komputer. komputer apa? Kok ngomong iku gak ngerti aku. Sing penting ki cepet ngono. Asal kanca gak buka. Urung. Lah kowe ora ngomong kok. ayo metu. Kene metu kok SMP 1. Aku ya Mlebu
Metu. Nang SMP satu. Mari ngono aku metu. Nang penjara. Iki mlebu penjara apa SMP? Ya ora ngerti. Asal kok coba buka wati. Ora iki gampre iki kabeh. Ning Kok abahe ahli. Kula niku nek kalih senior niku seneng kula ngeten iki lho. Kalih abahe, kalih Pak Dekadir dan ini menjadi nun sewu. Saya itu selalu jujur bahwasanya kula karo kritik daglan-daglan modal iki sing klotiru nun sewu kados abahe. Pak Dekadir ngeten iki kula. Sing mau tiru apa nih? Awakmu pinter ngomong goblok kok. Nek Kowe niru aku ya tambah goblok. kene secara akademis oke. Iki bintang film lho, Mas. Saya tahu. Niki lho. Sampeyan delok ta? Waktu kecil, nggih. Filme Bang Kadir karo Dono Kasino Indro. Daya. Lah iya karo Dono Kasino Indro kan sejajar. Oh iya sejajar, nggih. Iya toh. Padha trene pada saat itu. Kadir karo Doyo cintaku di rumah susun. Bang Kadir. Cita, lah kok malah kritik citaku di rumah hantu iki ora tau. Pak Dekadir iki gendruwo. Lah kaya ngono ki Di rumah susun ora tau delok kowe iki. sing gelem nampa rumah susun sapa model ngene iki? Rumah hantu. Karo Doyo piye? Nggih. Kadir dan cintaku di rumah susun. Ya betul. Lah terus sing kondang neh Kadir Doyo makelar kodok. makelar ndlogok. Kowe njaluk tak pisu neh kowe. Gak. Wis sing wedine karo iki ta. Kowe paling-paling yen mbok jokne murid-muridmu iki to. Lah muridmu ndi? Bapak iki muridku. Lah sapa? Jenenge Blengur. Bapak jok klinik jero kutuk iki jenenge Blengur. Blengur, Babang Blengur. Kumpul nang gambus. Gambut kowe aku. Nggih. Tuk Bapak kula. biasane banyak. Oh ki kupingmu dhewe. Wong ki asli. Nek dipethot atuh. Oh palsu. Atuh palsu. Palsu. Kowe ra yo ngono ta. Nggih. Kupingmu dhewe. Asli, Pak. Nek dipethot Asli. atuh. Palsu. Aku apa yo palsu. Delok kupingmu iki lho. Tak demek nek muni atuh palsu. Palsu. Yo. Wah, asli. Oh asli. Asli. Sitae urung demek sitae urung demek. Nggih. Atuh. Palsu. Palsu kupingmu. Gakmu yo palsu. Ora. Delok, Asli. Jajan. Ayo. Oh nggak dhewe. Oh ya asli. Asli. Gede. Sik iki berarti wong palsu. Kuping. Kuping. Rupane kuping lho jeneng. Kuping. Gak aku irung. Kuping. Ngeten iki padalan apa kula kudu misuh mleh. Aja pati. Delok. Pati. Sapi, Asli kuwi. wedhus, Cetok kuping Pak. sisian. Sapi, Wedhus. wedhus. Sampeyan ki ndek yo ngeyel Aku aja. yo. Sapi. Wedhus. Oh sisian. Iki. Gak musuh. Kak. Jajal. Nah, delok. Sapi, wedhus. Sapi, wedhus. Saman ki kleru. Apa? Mau jare lek kuping mau asli ngene. Kupinge sitok iku ora Ojo ngene. sapi wedhus ning kene kabeh. Sapi. Kuping sitok ini gini. Wedhus. Lho lah nyapa kok mbok cangking Lah ngene. mesti dijewer ya kono lho jare. Oke. Tapi suarane Mas. Oh, niki diduwene kali niki saya, Pak. Golek gandengan. Balusi. Jalusi, kilo. Apa? Pintange Ponorogo. Ponorogo. Stip. Ojo manuhara. Aku mbok kon ngopo? Loh, iki Sampan iki kok Ayo mbok kon ngopo? tak kenalne. Aku mbok du karo wong kuwi. didu itu masalah celeng ya. Nek kula cah enom niku menghormati sing sepuh. Mbok menawa ku sangu ya. Nah, ngono. Nek iki marem-mareman Iki sampeyan. omongane ku rumus. Lek abe wis kulino. Abe wis kulino, kula karo iki wis kulino. Anak wedok iki gak Sampeyan apa? Mengirip bojoku lho. lah alah bojomu bungkuk lho, Kak. Bungkuk kakek tak engkok-engkok. Bungkuk piye bokonge gedhe sisih bojone iki. Lah lek mlaku. Loh. Oh, apik. Piye? Bokong gede sisih itu malah bagus. Kok saged? Percaya. Pripun? Ya, bojoku nek mlaku sikile kan maju ngene. Nggih. Kan bokonge gede Gede sisih. sisih. Angger sikil tengen maju ngene, iki bokonge pindah ngiwa dul. Iki Kok nek tengen? sikil kiwa maju. Iya. Tek Pindah. bokonge iku pindah nengen dul. Wah,
Iki nek mlaku didelok komburi ngono, iso dul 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 dul. Lho, enak. Bokonge bojomu kaya dalang larisnya kepindah. Iki kena. Kana yo jale. Lah yo yo. Bintange Ponorogo. Sebelum Niken Salindri, sebelum iki dhisik. Iki kuat tenan, Mak. Aku minder. Wis to nyapot to sampeyan. Sampeyan kene lho. minta damping jenengan iki. Wong sugih kok minder. Sampan yo. Ron, aku tak ngomong dorongan ya, Ron. Iya iya. Ayo. Oh, lagi, Tuk, sik. kowe duk sing ngumpani Dik, aku tak. Piye piye. Pripun? Ngeten. Kula sebagai cah nom, Cah nom. sebagai cah nom anake jenengan kula ngetutne napa sing dadi dawuh jenengan. Pripun nyuwun pripun? Aku ben gak minder. Nggih, nggih. Ya. Nggih. Bantuan dorongan ngono. Oke. Jadi ya. Nggih. Apa sih ngono? Wis ta. Lampo. Jare kon dorong. Ki apa rek iki? Duduk didorong iki ne. Lah apane? Ki apa? Aku malah kaget dhewe. Ora tak ngenekne kok ngono. Lho, Diangkat. Wong tuwa ki aja diremeh. Nggih. Tik Nggih, dalem. hormat. Junjungan. Nah, iki lho. Arane Kyai Sepuh ki mesti tak junjung wong nom ki kudu iso junjung dhuwur wong tuwa. Ana pebasan mikul dhuwur Mendem jero. junjung. Berarti kula kudu Hormat junjungan. hormat. Ngono ndang ngomong. Soale ngadepi wong ayu. Jo, wong tuwek ki Awas nek kudu- salah. Jo tak Wantem. iya. Engko tak pisui lho. Ya, tak jinten. ndang kono. Dik. Kula wonten dawuh. Wis ndang ngomong. Ndang ngomong. Iki bu apa to, Rek? Loh, jare kon junjung mau. Iki gak kene. Lho lah iya apa sih? Jare abahe kon junjung iki lho. Masalah. Nyapa? Awakmu yo nggae perkara. Mbah. Anu gilani. Nyapa? Perlu tak junjung. Piye? Ndoke cilik ya. Mosok. Mosok cilik. Oh, kok dhek dhewe kok mosok iki. Karena wis tuwa dadi mengker. Karepmu ki piye? Jenengan ki aja kaya Ngono, ngono. Kaya ngono. Arep kaya ngapa Mas Kadir itu lah seniore panjenengan Iya. to, Mas. Mas. Ya Allah. Rungokno. Wah, iki Neng alam donya iki urane wong bagus taniyane panjenengan. Yo, lah iki Percaya kalih kula pun to. Wonten mriki sinten namine Jo Klitik sing paling bagus. Salah. Jo Kluthuk kalah bagus kalih panjenengan. Run awakmu sing disemprot terus. Napa to Pak De? Sampeyan Itu iki, adalah berkah. Sampai lak rong tau diwenehi. Berkah seneng idune. Saking semangat kula lho sapa sing ora bangga? Sapa sing ora bangga pinanggih senior Mas Kadir? Aku saulan iso mati musuh wong iki. Apa to? Lah suarane kaya ngono. Aja sik. Oh sik 75 kok mati ya. Ya jenengan pun ngoten niku lho, nggih panggen nyun sing sewu. halus lho. Duwe bojo niku kedah sing terengginas. Mbak Lucy, iki yuswane iki sepuh ki Oh, rada nggih, dadi alus ya? Rada alus. Halus. Aku wedi. Kang Mas. Apa? Nggih, alus niki to, Rada maju Mbak Lucy, alus. rada maju Mbak Lucy. Wonten Sampeyan. ngalam donya menika mboten wonten priya kejawi panjenengan. Ron asam kurat kuku Mas. Asam kurat pundi? Asam urat kok asam kurat. Asam kurat. Wis sing ati. Wis to ben sauni-unine. Susah. Lah dikon kene. Lan jenengan iki alus mboten. Jangan maju yuk, jangan maju yuk. Jangan. Kasar mboten purun jenengan iki lek Biasane iki Pak De Kadir ki lek mbok tembang nih, ki luluh atine. Dituntun. oh ngaten. Sik to. Gandeng, Janjan. Tuntun Ndek. Tuntun Ndek. Gelekno teken aku. Lagune benten to, Bang. Lek niki kan kerinduan. Ah, karo Kyai Sepuh. Betapa hati Ah, rindu Ya. pada dirimu. Nah, lek rayu Mas Kadir lho. Ah, iya. Suwarga tansah nelengolawange. Aku suwe-suwe kok wedi. Ngene lho Pak De. Jenenge jenengan nek abahe. Ben diwarakne, ben diwarakne. Nek abahe paling enggak Nggih. kalau sama Mbak Anak wedok. Mbak Nggih. Lucy mesti dek zaman berjuang mengingat perjuangan waktu dulu. Lah. Nek kalih kula wis beda neh cah enom. Nggih. Wong ayu tresno
Kukinarya tombo tresnane gawe tombo. Yen karo aku wis beda nek dodenok gandolaning ati cinta tak terpisah. Oh, jangan dipisah sampean. Nek aku. Nek karo son Aku gandeng mlaku. Gandengan sik mlaku yo. Ditumpakne amya Jawa radane rada manungsa. Miku gawanen rek. Aku tak mulai. Loh, mulai urung bayaran lho mulai. Mboten parang dadi Gak bayaran gak PTN. ben duit. 750 kaya kene. Oh, pun tenang. gampang Niki lho. bose rawuh wonten Bapak Parlen, wonten Pak Kepala Sekolah Bapak Sugeng. Kok gampil mengke pun cah mumet perkara duit gampil. Sing PJTKI ra enak to. Kok PJTKI? Bapak Parlen. Bapak Parlen. Parlen. Anu tenaga kerja. Malah niku oleh info, Bah. Insyaallah jenengan badhe dikirim ting Jepang. Alhamdulillah. Tugas budaya. Tugas budaya untuk sosialisasi budaya Indonesia. Saman arepe dibudale ning nggone Korea. Generasi milenial. Mbak Lucy ning Singapura. Iya. Aku ki rencanane ning nggone Thailand. Alhamdulillah. Pak Dekadir iki sesuk ki arepe dikirim ning nggone Selat Hormuz. Pak Dekadir. Dige campuran minyak lu. Kowe Jawa HP-ne ora? Apa ini? WA-ne Pak sapa? Pak Parlen. Pak Sugeng. Iki arep dikirim nang Vietnam. Vietnam. Ginjele didol. Lho ginjele wis remek. Aku mau budal iku wis ngipi. Iki apa? Kenapa? Aku disiksa karo wong telu. Iki ora. Iki Ora. penku masuk Sampeyan ngipi jam pira? Ayo. jam 3 bengi. Jam 3 bengi aku jam 3:30 ngimpi. Apa? Pak Dekadir ki ndelalah kok wong dilokke kaya ngopo kok atine ikhlas lan dinesu. Jam 3:30. Makane dawa umure sehat. Jam 4 ngipi maneh deh. Lagi tenang. Iya iya. Ngipine wis aku ku disiksa karo gendruwo telu. Loh. Jam 4:30 ki aku ngimpi. Utuk ngimpi. Sing disiksa kuwi atine kuat, sabar, akhire lembah manah kuat rasane. Loh, Mosok 4:30. 4:30. 4:30. Jam 5 aku ngipi maneh deh. Tenang. ngimpi piye Pak De? Wis aku didejek tuyul ki telu. Jam 6 Heeh. Ngimpi. aku wis tangi kok. Dikanya ya wes. Liyane turu Kurang ngipi. Ngimpi to? Tak kira lagi ngimpi lho sama. Liyane turu saya iki. Gitu. Kowe iki ngipi yo. Turu Ben rada kompak ngono. Ngipi. Iya. Lah aku turu urung ngomong kon ngipi. Urung turu. Urung Oh, matamu beleken. kon nyanyi. Nek jog kluduk jog klitik Pun kuwi to. lagune lagu pakem nduk. Nggih. Napa menika? Tekonono dhewe. Wis duwe to. Niki Abah Tuh Kadir. duwe. Oh Abah Kadir. Napa lagune Pakem? Aku nyanyi mbek iki. Iya. Aku iki. Iya. Iya, Dik. Mas Kadir, Pak De Kadir. Napa, Dik? Nek kula kali Mbak Lucy ki cara njikuk Banyuwangi. Kuwi kaya Patih Sida Paksa karo Sri Tanjung. Sri Tanjung. Mas Kluduk jejer njikuk saka Malawapati Bojonegoro. Angkring Darmo Setyawati. Setyawati. Ponorogo Warok Suramenggala. Warok Suramenggala karo Sumi anu no. Cempuk Mas Warsia. Nek iki Suminten karo Jem Klenting. Jam kentol. Jem Kentol. Sing gento. Jam 7 isuk aku ngipi. Ora gawe kuwi ya. Kok iso ngimpi iki ya wis wadah Sami aku tahu sarapan ngimpi yo. Wes jam. Temenan. Oh, sing api tuh sarapan. Gak ngipi. Napa? Aku entuk bisikan. Sing bisi sapa kupingmu ora krungu bisi. Tapi bener dibisiki niku wau ten Bu Sugeng. Piye? Kon gak usah mulai dir. Lah napa sesuk 6:30 artine setrum karo Pak Setrum piye malah ape didelen ning instalasene tokone Sri Kandi Pak Haji Sugeng kok. Dingge percontohan stop kontak lah api lagi. Beto. Nggih niki lagune andalan apa Pak Di? Wis sampe takon dhewe. Tak menang. Arep Pak Awake dhewe menang. Meneng lho rek. Sing meneng Rono. Meneng Rono. Lah iki lho. Ya lagi glodak lan sing wani perintah bak iku ya lagi sita iki. Tok mane jenengan. Awake dhewe kan ya ta wis. Lho, nggih lho, Pak. Jenenge wong telu iki ngono. Pokoke aja meneng awake dhewe. Ngomong ae ya ngono.
wis sing iso masalah kita Mbah. lah kowe nyapa kok melok omong rene Aku melok meneng kok. aku ora meneng Aku kok aku omong Padahal iki sepelan lawas. ya Allah Aku lek seneng kentai. Sepelan lawas iki mau sumpah padahal. Kentai ya. biasane sing meneng rono mlumpuk tuh dhek melok ya ta Kene lho, kene lho aku apa? meneng padahal awake dhewe Apa, omong apa? ae. Kok melok rene Kowe meneng. Rono sing meneng. Ayo Mas. Jenengan apa lagune? Jam 8 aku ngimpi. Ngimpi karep ora karepmu. Jenengan lagune napa? Sik to. Barangkali ada yang mau request. Kali apa, Bu? Ya Barangkali. Sampan ki barang remek kok barangkali piye. barangkali kok Bebas sampean kok dijalui lagu angel-angel ora iso malah cilaka sampean kok. Lah, kowe guru-guru aku. Iso nyanyi sampean. sik to iki nek ketemu Pak Haji Sugeng ketemu kepala sekolah lagune religi Loh, nggih, nggih. Bapak ketua apa padi ya rawuh. Nggih rawuh. Pak Sindu, Pak Sindu. Mas Sindu. Mas Widodo brung brung Mas Widodo, tong, brung, Mas Widodo. tong, brung brung tong brung irama Padang Pasir umpama kowe ketemu Pak ngenyek ya. iya ya Aku ora ketemu tau, Pak Bro. kepala sekolah Pak Kuat, Pak Kuat. ketemu Pak Sugeng ketemu sponsor Pak Parlet yo Yo. Jal, ora tau ora aku. Iki mlebune nok njero. Mlebune rono lho, rono. Tak sodok drosor kok iku. Lah musike meng duduk. Yo dirinteni, dung jiro lupat langsung Mlebune adane sik. Suara. Kok gawe nada kira nek nadane. Prabu Prabu kira nek nadane dir. Walah. Akeh men to diomong sampean iki. Prabu ki ya nek perkusi. Lah lek keyboard gitar ki nek nadane. Prabu kan nek nadane karepe sampean piye to? Kok akeh men to? nek ki Rama mike Dek. Ya Aku tak napa? mulih. Jenengan ki ya ora ndang-ndang. iki Rama Padang Pasir Nah, ora nek nadane. Tak judoi mlebune. Mlebu ndi? Selokan. Malah penyanyi nek setru kok isi. Ngedek ngedek. 1 2 3 4. Ngene, Pak. Ya dana. Nah, terus. Ya dana dana. Ya dana. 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 Ya dana. Saire endi to, Bang? kowe iki goleki sapa goleki sapa Golek dana. Oh, alah. Golek dana. Iki berarti lah. Ini lho bayaranku lak 750 ono sing nambah irun. Iki berarti Tinggal lagu. sumbangan. Ini pentingane tali kotak Tali kutang Mas, tali kutang Mas Lur. Mas Lur. Bisa sakit Pak niki. Napa lagune? Tali kutang. Oh, tali kota. Nggih. anu nggih. Ya napa? Sajane kula nyuwun ngapunten nggih. Soale swara kula niku weh lek Waduh, aduh. Alah, alah, Sampan alah. ki rate kok resep lho, geting aku swara ngono. Gak no Lek jamu swara to. ketoke serak ngene iki yo. Mangap, mangap. Mangap. Dilek, langsung dilek. apa aja Pines. Wong tuwek mbawe pines iki lho, Pak. Dari late koyo taplak yo. Gak iso mengohi lho malahan. Dilek, dilek. dilek mataku kono. Rumpine cok. Cok. Jajal. Tali kutang. Lagune Pak punya Dik. spesial. Pak Dik, Nggih. ben ketok suarane sampean apik, backing vokal. Ngono. Nggih. ora ya baking soda Awakmu beke. Ya, jenengan. Sampeyan mek bengok. Sampeyan mek umi-umi tok. Nggih. Ya. Wah, aku mik-mik tok. Umi-umi tok. Ngono. Nggih. Dabing, dabing. Maju Pak Dik, maju Pak Dik. Ben ketok apik ya. Nggih. Ya. Aku mik-mik tok kok gak entuk bayaran. Ento. Sing entuk, Lip sync. tak jak ngemis nang ngarep kono lho. Oke. Ngemis piye to? Ya. Coba. Aduh, aduh, ngene iki tang muni. Dabing iki ngene lho Pak Dik. Cok. Dek biyen wis layakno penyanyine bingung. Sing dabing. Klitik iki jebule ya goblok. Ketularan sih. Kok tali kotang kok. Tali kotang.
Ya. Kilo. Ya. Pakde tak dabing, Pakde tak dabing. Dabing. Lip sync, lip sync. Nah, umi mawon. Ya. Saurunge nyanyi dhewe dabingen. Tak dabing sih. Ya. Madhep rono, Pakde. Madhep rono lho. Merayu. Ben romantis. Merayu aku. Ndek biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange. Kok mewah. Kowe kok mewah. Rasa metu suaramu. Ben ketok tenanan iki lho. Sing watuk sing dabing. Kaget, Dik. Tak contonane ngene. Ya Allah. Sing watuk sing Manut suarane iki. Iki sepelan anyar. Anyari sekarang nom-nom iki. Mbak biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange. Itu lah awakmu melu Ana watuk kowe ngene. malah awakmu melu watuk ya anu. Latah, Dik. Iki mek dabing ya. Wujud tali sak kotange. Hei, iki lho. Gablek ora iso balik. Iki wong poso enek penyanyi kok menggo. Aku malah bledru. Made. Nyanyi Made. Aja jogak wajo. Engko mok ngampek teko kukur-kukur barang gak ngerti. Sesuk tak omongane sik. Sesuk tak omongane sik. Tak sepele sik. Ora lho to. Nek awan iki kandhane. Lho awane ngono. Bocah aja nyanyi. Penyanyine ndi? Kae lho. Iki lho. Oh, Sampe alah. gedine Aku ngelu, Dik. Ngelu akan ngimpi awakmu iki. lek lirih ora krungu. Wong wis tuwek mripate kena lara karak. Lah, lek Katawa. ketok. Kowe Pak De, napa? Iso dek. Aku suwen Ya. bodine arek iki. Ya napa? Padha karo seneng omah. Iya. Asli. Asli. Luwih lemu. Padha lemune, Dik. Aku ro. Tapi Dek. ndase Dek. gundul. Dik biyen wis tak tukoke. Tak tukokke. Nanonane. Dik biyen wis tak tukoke. Wujud tali sak kotange. Saikine aku ilang sak slirane. Kaya iki lho. Bareng bar diambul ambene umi kaya marmut. Ya Allah. Marmut biyen masaku Saya koyo tanduk tikus. lus. Anu Mas Kangkong. Lah kepethuk iki ta. Blongo rayu saiki ya. Betina kan nawar nununge muntah-muntah. Dadi roh iki ya. Iya. Bisa ya Pak De? Dik biyen wis balene ya. Ya ya. Tak balene ya. Penting. Pasangan serasi kita itu serasi. Dik biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange. Asik. Saikine aku ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit. Sampean ngrungokne Pak D Kajir nyanyi. Pak Dalang ajeng teng ndi Pak Dalang? Golek imben. Golek imben. Golek imben. Oh alah lagi bengi. Dalang. Nek sampean nguyuh kula titip, Mas. Nguyuh kok titip piye to? Kowe digawa ngono lho. Digowo kok lek balekne kwalik piye? Tak ketopotan. Halo, ya kene Pak. Ya. Ya. Ayo lho. Dik biyen wis Wes. Nek biyen tak sodok kan lho. Uwes kemawon dek biyen Sing ngimpi mbok bulan baleni. Ra ngabari. aku lagi ki lho rek ndagel kumpul dagelan galak-galak iki. Untuk kula sing mboten galak mboten napa-napa, saya dan Bang Kadir itu serasi. Saya putih jenengan ireng nanti punya anak seperti ula weling. Ya. Jadi tidak apa-apa. Saya sabar. Dik sementing aku lek ngeruang. Monggo. Pun mulai ya lho. Musik, Langsung musik lagu. dulu, musik Tan dulu. langsung musik. Ayo lho. Cok.
jos suarane. Suarane apik tenan sampean. Suarane sae. Jos gombal. Iyayine tasik rusa. Padahal Pak Bupati ngenteni suaraku. Loh, Bupati ndi? Bupati ndi? Ora nek bupatine. Ora enek. Masa ora ro omong Sabar mesti. Bapak Bupati. Iki
iki mesti sampean lho kok ngomong Pak Bupati. Bupati. Wong Jakarta ora tau ndelok berita kok. Urane Pak Bu iki Pak Kepala Sekolah, Pak Ketua Komite kok Pak Bupati iki ngimpimu jam piro ngimpimu? Iki mau aku gletak diluk. Kok tangi dhewe. Kok tangi dhewe. Lah wis kipi ya. Kok iso ora tau ndelok berita piye? Artis Jakarta ora ndelok. Ning omah ra nek TV. Dek iki Lah nek TV piye? dek iki trauma. TV kuwi papat. Kuwi trauma ra gelem ndelok berita. Lah nyapa? Soale wonten TikTok, apa? medsos. Lah ya Ya napa? Dek kan sedih terus. Lah kok sedih sebabnya napa? Doyok kena, Nunung kena, Tesi? Gogon kena, Pak Polo. Tesi kena, Pak Polo kena, Nggih. enek sing kena. Ping pindho, ping pisan. Lah kowe kena piro? Lah. Kowe iki tak omongi ya. Mlebu penjara. Tesi mlebu penjara, Nunung mlebu, Pisan. Doyok mlebu. Pisan-pisan. Aku lho ping 10 gak enek wong ro gak tau tak muat berita. Gak ono. ora tau ndelok beritane ora. Iya. Mlebu ping 10. Heeh. Lah nyapa? Lah nyambangi Tesi nyambangi Polo kuwi. Wah, aku ning kono tak encepne pisan niku lho. Nggih. Mari nyambangi Doyok, nyambangi Tesi. Polo. Mari Polo Tesi Nunung Gogon dhuwit kuwi entek. Iku besok. Sedekah iso. Sedekah. Oke siap. Balik das. kirim rokok. Pripun, Mbak? Nggih. Iki piye gak sido nyanyi aku? Ya dalan iki mau napa? Iso liyane iso. Wis to turut tono. Bebas. Iki mumpung dereke Mas. Bebas. Nek musik Bang nyanyi apa Mbak Kati? Iki Wis ngene. Iki kan penak. Iki kan karaoke. Wis kan ndang milih sing ndi lagumu sing ndi. Iki kaya ning kafe lho iki. Oh, sing apik ngisor siksa kubur kuwi lho. Siksa kubur iki, Pak. Di. Pilih. Suket teki, Bengok lagune iki njaluk apa bengok. sewu kutha, Suket teki ae aku. Oh, heeh. Oh. Suket iki. suket teki sing Apa ketok sih anjabut Lah, suket teki? Sampean iki suket iki nek sing nyanyi cah nom-nom, sing nyanyi umur sampean iki suket gajah. Suket gajah iku enek. Loh. suket teki ku lho sing depiyen nandur suket teki. Saiki kok wis lali. sing ngalah. Oke. Weh, jagoe ning kafe dipikir. Trimo mundur. Lah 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 lah. Timbang loro hati. Apik. Aku tak mangap-mangap kowe sing ngomong. Aja gelem, aja gelem. Ngono kaya mau lho. ini. Mau. Tenan apik mau. Apik apa ora temu lho mau ya. Tapi lucu lho mau. Niki Tapi dipersani. lawen ora aruh banjuran iki no. Seru. Lho kok rambut trapne? Lah aku etok. Iki apalane kae lho, Cah. Nek cara saiki hip hop kae, nge-rap. Nge-rap kan ono. Iki ya apal. Milo tak sing nge-rap niki. Sik. Iki lho arepe. Cak duk cak duk cak duk duk cak orjen. Kok ora tak cak nge-rap ra iso. Iso cak duk cak duk cak duk. Spring ditumpuk-tumpuk. Cek cilik diipuk-ipuk. Perang neng Betawi. Bali neng Kediri. Putri telo. Urung karo sing geblak mesti Fafa kembarmu Kesusu. Susu. Putri Telo ki nek wis Baleni. moh Utri telo godhong poso dielus-elus Nemu rondo ireng mulus. jane derek iki mung neng kene mergo kowe lali mau Iki mau gak der terus. enggak Masa enggak der. Der mau. Lho kok enten gongseng ngono ya der. Ya kan duduken. barang lawas Jenengan Dek. pengen duet
napa Pak Dini? Aku tak gak tahu gak duet mana. Nyanyi single. Aku duet percuma disiksa iki lho. Toyol. Lah mboten pengen duet kali sing ayu-ayu niki? Gak wani, Dik. Lah tenapa mboten napa-napa. Aja Dek bayaranku 750. 750 iso entuk 7 bengi lho kuwi, Pak. Ngono. Bengi apa? Dik, aku matur nuwun ya. Oh, napa? Badhe nyangoni kula. Iki sindel banget purel iku ngoni wong. Iki sindel ora usah nyangoni. Gajine men 50.000 kok ape nyangoni kula. Nyangoni apa? Lah kena gosak ini lho. Goleki pipoku iki lho. Oh, tak nek ilang. Aku nek lumo. Dik matur nuwun ya. Oh nggih dawa sami-sami Mas Gading. Alah. Pasang dadak kok nomor HP. Aku tanggapan dhewe tak jak iki. Dek kapan kowe? Dewe iki sapa sing ngejak? Sopo sing ngejak? Sing ngejak sampean sapa? Sampeyan ora dijak abahe ora sing budal kok dadak budal dhewe iki sapa sing ngejak? Sapa roh entuk tanggapan dhewe. Engko njaluk dhuwit sepur. Sepur. Ya Dik ya. Kita niki Pak Kakak. Wah, dan pokok hiburan sangat. Wis. Balik ning dalan sih. Balik ning dalan. Dalang niki Niki wonten pamundhut lajengipun Puspita